Bismillahirrahmanirrahim. Tosin Allah alamu bimuradihi bidzalik. Utai Allah ingkang langkung pirsa kelawan kersane Allah bidzalika kelawan awal surat Tosin niku. Maksudnya maknane. Tilka ayatul Quran. Tilka utai mengkono-mengkono kabeh hadil ayatu tegese utawi ikhlas pira-pira ayat. Iku ayatul Quran, iku pira-pira ayat Quran. Ayatun tegese pira-pira ayat minhu kang saking Quran. Wa kitabin lan ayat sangka kitab mubinen kang jelasno. Mudhirin tegese sing jelasno lil haqqi maring barang hak. Maksudnya fungsine barang hak to hakikate barang hak minal batili dijelasno sangka barang batil. Utai dawa wa kitabin atfun dadi ataf bi ziyadati sifatin lan nambahi sifat. Maksudnya mubin wa kitabin niku maktuf terus mubinen sifat. Huwa ta kitabu wa iku hudan ku dadi petunjuk hadan tegese dadi petunjuk minad dhalalati saking kesesatan. Wa busyralan utawi Quran iku dadi berita gembira lil mukminina kedhe pira-pira mukmin. Ilmu shaddiqina tegese kang benerno kabeh bihi bil Quran. Dikai bebungah bil jannati kelan mlebu swarga. Alladzina rupane wong akeh yukimuna kang lakoni sapa ladina salat ing salat yaktuna tegese nekani sapa akeh biya kelan salat. Oleh nekani ala wajia ing atase carane salat, ala wajia sesuai kaifiyah salat. Wa yu'tuna lan nekani sapa ladina ayutuna tegese maringi sapa ladina zakata ing zakat. Wa hum halite wong akeh bil akhirati lan akhirat hum ya ulaika iku yuqinuna yakin kabeh. Ya alamuna ha tegese ngerti sapa ngakeh ha ing akhirat bil istidlali kelawan njupuk dalil. Wa idalan den balani apa hum lima kron perkara fusila kang den bisa apa benau antaran mubtada wa hum niku. Wa bainal khabari lan antarane khabar rupane yuqinun. Innal ladzina satamna wong akeh la yu'minuna kang ora iman sapa ladzina fil akhirati lan akhirat. Iku zayyana iku maringi pepaes ingsun lahum kedue ladzina. A'malahum ing ngamal-ngamale wong akeh el qabihata sing amal sing elek. Bitarki bisyahawati kelawan nyusun syahwat. Bitarki bisyahawati kelan nyusur syahwat. Hatta ra'auhat sehingga ningali sapa ngakeh ing syahwat ditingali hasanatan ing apik. Fahum mongko te wong akeh ya mahuna iku dadi bingung, maksudnya dadi ragu, dadi bingung. Cara ki kuno maknane miter-miter sapa ngakeh. Ya tahayyaruna tese bingung sapa ngakeh. Likub khiha krana eleke amal indana mungge kita Allah. Ulaika te mengkono-mengkono kabeh ulahum tetep kedhi ulaika lahum suul adzab utawi siksa sing elek. Asyadduhu tegese bangete eleke adab fid dunya ing dalam dunya. Rupane al-qatlu tegese dipateni, mesti nak perang kalah dipateni wal asru lan den tawan. Wa hum halate wong akeh fil akhirat ing dalam akhirat hum ya ulaika al akhsaruna ku sing getun kabeh. Lima sirihim krana dadine kabeh lan nari maring neraka al muabbadati kang den langgengno alihim ing atase kabeh. Wa innaka latulaqqal qur'ana min ladun hakimin alim. Wa inna kalan sak temne sira Muhammad khitabun te dawuh inna ka dadi khitab din Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kanjeng Nabi didhawuhi pangeran latulaqqa yektine den kei sira Muhammad Al-Qur'an ing Qur'an. Manane ilqa yulqa tegese den tumibakno apa Qur'an alika ing atase sira bisyiddatin kelan repot kelawan berat. Qur'an itu diturunno kowe Muhammad iku berat banget milladun hakimin saking sisi Allah kang bijak amin inti hakimin. Tegese saking sisi Allah sing banget bijake alimin tur zat sing pirsa fi dzalika ing dalem mengkono-mengkono kabeh. Uzkur isqala Musa li ahlihi inni anastu nar. Uzkur ing sira Muhammad isqala nalikane dawuh sapa Musa li ahlihi maring keluargane Musa. Zaujatihi tegese bojone Musa. Ing damasirihi nalikane lumakune Nabi Musa, ing damasirihi tegese nalikane lumakune Nabi Musa. Lumaku min Madyana saking daerah Madyan, lumaku ila Misra maring daerah Mesir. Dawe ini anastu naro. Ini satemene ingsun. Iku anastu, iku ningali ingsun. Naron ing nar. Absor tu tegese ningali ingsun min baidin saking ado ingsun ningali naron ing nar. Ing cahaya, ing ya cahaya saatikum
bakal nekano ingsun kuming sira kabeh minha saking narbi khobarin kelan berita ing halitoriki saking keadaane dalan. Wa kana lan ana sapa Nabi Musa qaddallah iku teman-teman kesasar sapa Musa ha ing torik. Au atikum to ningali nekano ingsun kuming sira kabeh bisihabin. Kelawan bisihabin kelawan bulat-bulatan utawa napa mawa cara Jawa maknane wawa kobasin kang murup bil idhofati klan idhofah bisihabi kobasin lil bayan iklan bayan berarti sebagian kira au atikum bisihabi kobasin wa tarkiha lan tinggal idhofah kados kira iki ta au atikum bisihabin kobasin salatinaren tegese sak dumuane geni firok sifatilaten ing dalam dhuwure sumbu. Napa cara mriki sampeyan? Sing pol dhuwur niku jenenge sumbu nggih. Pokoke sing kena geni lho jenenge napa? Sumbu nggih. Audin utawa pas dhuwure kayu. Nisbate nek gak napa dilah teplok nggih napa? Kayu. Alakum nono sira kabeh utas toluna iku iso gawe penghangatan sira kabeh niku saking dingine. Dingin pas niku. Wa ta'u ta ubadalun dadi genti minta iftial saking ta'e wazan iftial. Min soliya binar bikasril lam wa fathiha sola binar. Maknane tastadfiuna tegese amrih. Napa manane iki? Gawe anget-anget sira kabeh. Maksudnya nek ana geni paling gak misale rantuk berita ndadekno anget. Anget minal bardi atau minal bardi saking rasa dingin. Falam ma ja'aha nudiya amburi kaman finnari wa man haulaha wa subhanallahi rabbil alamin. Pun kula terangno guys, kula sekali-kali nerangno masalah awailu suwar. Awailu suwar itu sing masyhur iku alif lam mim nggih awal napa? Baqarah. Terus napa malih? Alif lam ra. Terus alif lam mim ra, terus Yasin, Toha, Ain, Sin, Qaf, Ha Mim, Kaf ya Ain Sad, terus Nun, Qaf, nggih sekitar nih. Ada banyak perdebatan ulama yang menurut saya sebagian itu harus kita benarkan. Meskipun sebagian itu ya hanya akal-akalan, tapi sebagian saya percaya ya. Misalnya ngeten nggih, kalau tafsir Jalalain itu jenenge tafsir cari aman. Soale angger ngono ngendikan Allahu a'lamu bi muradi bidzalik. Wis mulai ngarep nganti nguri. Sampai sing maca bosen. Bosen sampai muni ngene santri sing elek-elek. Mumpun suwe Mbah Allah langkung pirsa. Perkara angger ngono mesti Allahu a'lamu bi muradi bidzalik. Maksudnya serau sanjenengan kandhani mun ngertos nek Allah langkung napa? Tapi sebetulnya Imam Suyuti di luar Jalalain itu punya banyak karangan kitab besar, termasuk Majma' al-Bahrain. Belum ada tafsir sebesar tafsirnya Imam Suyuti, jadi Majma' al-Bahrain. Nah, tapi alhamdulillah saking besarnya enggak ada yang punya. Jadi akhirnya duwene napa? Jalalain. Sekarang regane jutaan ya wis. Jalalain ora paham mau maca napa? Majma' al-Bahrain. Tapi sebetulnya bisa dinalar begini. Menurut mukaddimahnya tafsir At-Tabari begini komentar beliau itu. Wa minal abasi akan dianggap main-main dan tidak serius jika satu lafadz atau kalimah itu enggak difahami sama sekali oleh manusia. Karena normalnya Quran itu orang kafir pun paham. Nah, ini peringatan kanggo santri-santri sing ngaji teng mriki. Normalnya orang kafir pun itu paham Quran. Karena nanti orang kafir-kafir Mekah dan Madinah di antara kesalahan mereka adalah karena tidak mau angen-angen Quran. Loh, ketika Quran turun itu kan keadaan manusia dalam keadaan apa? Kafir. Ya, dalam keadaan apa? Kafir. Berarti mukhatabnya zaman itu kebanyakan ya orang apa? Kafir. Jika Quran itu asumsinya bisa difahami orang kafir karena pakai bahasa Arab dan mukhatabnya orang Arab, maka harus ada maknanya di luar maknal murad. Ya, harus ada maknanya meskipun di luar maknal murad, makna yang dikehendaki. Itu kula cocok. Gini iki mun niat ngaji Quran ya jenengan kudu siap mikir serius. Aja men arep-arep janji swarga ancaman apa neraka. Contone ngeten nggih. Kula contohno sing real teng hadis-hadis sahih. Walid niku musuh besare Nabi. Umar bin Khattab zaman niku nggih musuh besare sinten? Kanjeng Nabi. Terus ada Abu Lahab, ada Abu Jahal. Yang paling terkenal sastrawan Walid bin Mughirah, bapake Khalid, jadi Khalid bin Walid bin Mughirah. Nah, Abu Jahal jenenge Amr bin Hisham. Nah, lakopane Abdul Hakam bin sinten?
bin Hisham. Piyambake min Bani Makhzum. Niku ketika dengar Quran, niku komentare Walid ma huwa bikalamil bashar. Ndak mungkin omongan manusia seurut itu. Sehingga Walid ketika disewa para penggede Quraisy untuk mendiskreditkan Quran dan menandingi apa yang dibawa Muhammad berupa Quran, Walid setelah mendengarkan Rasulullah dan dia tetap tidak iman tapi tetap komentar ma huwa bikalamil bashar, bahwa Quran itu tidak mungkin omongan manusia atau karangan manusia. Sampai jadi asbab nuzule innahu fakkar wa qaddar faqutila kaifa qaddar summa qutila kaifa qaddar summa nazar summa nazar. Kemudian Walid itu berpikir enake ngomentari Quran iku apa ya summa nazar. Bareng dipikir-pikir enake piye ngomentari Quran nazar maknane mikir. Summa nazar bareng dipikir-pikir gak tok summa abasa wa basar. Abasa merenggut serai nak kabeh ngomentari omongane Muhammad urwepot. Diarani omongane menungso aku luwih pinter iso nandingi. Nak tak arani wahyu ordere harus bilang itu ndak wahyu. Ordernya saya harus komentar itu ndak wahyu. Summa nazar, summa abasa wa basar. Akhirnya sesuai ordernya. Summa tawallan apa? Wastakbar terus faqala in hadza illa sikhru yusar. Wae sebenarnya dekne terus tawalla niku mengo wastakbaru sombong. Akhirnya dia ngomentari in hadza illa sikhru yusar. In hadza illa qaulul bashar. Pertanyaannya seperti ini. Kalau dari awal Quran itu salah menurut tatanan bahasa Arab, tentu mereka menyaingi itu gampang. Nyatanya ndak. Walhasil akhirnya mereka itu sampai nyewa wong sing ahli ngarang sastra. Nathar. Disewa larang-larang itu jenenge Musailimah. Untuk si maca Musailamah, si maca napa Musailimah. Bareng disewa, ken nandingi beberapa ayat, niku mau iso sajae bener, tapi tanpa kualitas makna. Sajae bener, tapi tanpa kualitas napa makna. Nek tengene Quran kan wadzariyati dzarwa fal hamilati napa wikra fal jariyati isra fal muqassimati napa amra misalnya kan urut itu. Sama-sama roh akhirnya dan ada kualitas makna napa wadzariyati dzarwa fal hamilati saterusé. Dene ora mau cerita wattokhinati tokhna demi perempuan sing nutu gabah. Wal khabizati khabza bariku terus gawe roti. Wes bareng ordere nyaingi alam nasrah laka sadrak ndekne ngarang ad-difta umat difta wa ma adraka mad-difta. Pokoke orderan bener. Terus ordere meneh kon nyaingi alam taro kaifa fa'ala rabbuka biasa bil fil. Dene nggih karangan al filu mal fil wa ma adraka mal fil lahu khurtumun tawil wa dhailuhu qasir. Dadi kowe roh penggane wong wedok iku tukang nutu gandum. Bariku terus gawe napa roti. Wis. Kowe roh kodhok iku apa? Mergo pokoke butuhe iku akhire iku ad-difta utawa matifta. Kon nyaingi alam nasrah laka sadra. Suwe-suwe Walid itu muni ngene Abu Jahal barang. Kowe ku luwih stres timbang Muhammad. Muhammad stres iku Qur'ane iku isih apik, ana maknane iku ora ana maknane. Mulane mangkel Musailimah iku mangkel ambek Abu Jahal mergo diorder tenan-tenan jebule dibalekno. Perkarane dianggap luwih gak napa? Gak mutu. Mulane Quran wani nantang kul fa'tu bi asyri suwarim mislihi napa muftariyat. Sebagian ayat kul fa'tu bi suratim mim misli. Nah sak surat ra iso ya wis 10 wae bi asyri suwarim mislihi muftariyatin. Nah dhewean ra iso ora apa-apa wad'u man istata'tum min dunillah. Nah ra iso dhewean ya ngajak boleh. Mulane kiai kudu kuat kan. Kiai pe disantet kok wedi. Adate nabi ku wani nantang. Mane wong kiai kok disantet wedi urung pati napa kiai. Pemene cek ndonga wedi ora pati kiai. Wis biasa mawon nek disantet nak mandi ya mandi, nek ora ya wis anggap ae nak mandi bebasna kok utang nek bar. Oh repot. Kulo riyen anyaran kiai sering dilengno kiai Gus biasane kiai pertama dijajal Gus disantet. Lah terus piye? Kedah maca ngeten-ngeten, moh sini-sini wong.
Ben ana bedane aku gawa Quran mbek ora dadi aku ora tau ndonga tolak napa santet. Padha-padha pangeran mata ini aduk dukun santet lha apa mateni aku. Nah, sehingga kata Imam Tobari ada beberapa riwayat dari Ibnu Abbas. Kira-kira begini, misalnya tosin atau hamim atau apa saja. Kira-kira begini kalau dalam dialek. Bahwa Quran ini terdiri dari bahasa Arab. Misalnya abatasa atau ABCD. Jadi kalau kita mau memberi penjelasan sama masyarakat atau sama murid, biasanya kan cerita, kalian harus menguasai huruf-huruf ini. Misalnya ABC. ABC itu kata-kata yang mewakili semua jumlah huruf A, B, C, D, E, dan sebagainya. Begitu juga kalau kita bilang mau ngajari anak-anak huruf hijaiyah, kita akan bilang, kamu sebelum bisa baca Quran harus menguasai abatasa. Misalnya kalau dalam orang Quran, kamu sebelum menguasai tajwid jazariyah atau tajwid apa-apa, kamu harus menguasai babi bubab, apa? Babi bubab, baban, terus kok yang ngono-ngono iku. Ya kira-kira seperti itu gambarannya itu. Jadi satu sandi, satu dua huruf disebut untuk mewakili sekian majmuk, sekian sekumpulan huruf. Paham sih kalau maksudnya? Jadi seperti itu, tidak mungkin terus sama sekali bebas makna. Tapi tidak ada makna murad, artinya tidak ada makna murad terus tosin itu to iku piye, sin piye terus dadi dukun haikal ditulis. Lah iku dukun Kang, ampun ngoten niku pun. Paham sih kalau maksudnya? Artinya secara lughat itu iso dinalar. Kalau kita mau belajar huruf hijaiyah, kita akan bilang belajar abatasa saja. Kalau belajar tajwid, misalnya kamu harus belajar babi, bubab, tati, tutat, dan sebagainya. Kira-kira seperti itu. Karena Allah Ta'ala itu mengkritik orang kafir karena tidak mau angen-angen maknane Quran. Lagi sing tamparan bagi kita. Lah kalau sampean tanya apa orang kafir bisa paham Quran, Gus? Sangat bisa. Kita punya cerita banyak orang kafir yang masuk Islam karena dibacakan Quran. Sing masyhur itu Umar. Sinten? Umar. Umar itu ketemu ning dalan mau membunuh Nabi Muhammad. Ketemu kancane dinyek lha apa mateni Muhammad. Dulurem dhewe saiki katut Muhammad. Diparani. Adike kandung diparani. Diparani pas sampai Khabbab bin Arad beberapa sahabat maca Quran gitu. Toha ma anzalna alaikal qur'ana ditasku. Kon baleni Mbak Umar, coba itu diulang. Bareng diulang Umar sadar, ma huwa bi kalamil basar ini pasti ndak kalamil basar ini ndak. Iman deh nih. Karena paham ma anzalna padahal dia masih apa? Masih kafir.